ngawasno soroe bala iling oleh wis dodol sapi. Bisa mulai. Iya kok, mulai kok. Iya kok, mulai kok. Mulai. Salam bolo-bolo ngarit. Sukses kabeh sak sembarange. Sing penting sehat. Sing penting sehat bolo. Muga-muga sakabehane bolo ngarit dikei kesehatan, bahagia, ada rezekine, lancar sandang pangane, terutama duwike sing akeh. Sak soro-soroe penggawean bolo nyekel duit wis kanok barang soro bolo. Salam ngarit, sukses wong ngarit. Muga-muga sakabehane wong tani tetandurane ono hasile kabeh. Ben bahagia sakabeh. Sukses wong tani lan wong ngarit. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم Belajar bahagia, sewu cara macem. Maki wis ora dilakoni demi bahagia.